Rama. Nyuwun pangapunten saderengipun. Waleh-waleh menapa labet kumrangsang miwah kumrengseng. Gumreget satemah gemregah raos sing manah kula. Kula rumaos lingsem kamantu dening satunggaling raksasa. Inggih senadyan kados menapa Begawan Bagaspati menika sepisan raksasa tetep raksasa. Mulai ngantos kula menika dipun semar ping kathah. Bilih kula menika pinutra mantu dening Begawan Bagaspati kang apaes diyu. Ibu kados menapa surak ing kathah jebul Narasoma kuwi mung rabi karo anak buta. Manah kula bebasan suduk gunting tatu kalih ingkang setunggal. Menawi kantek ing manah kula mboten kula turuti sanget anggen kula kesengsem nyawang dhateng ingkang putra pun Pujawati. Nanging menawi kula langgati kula kedah jatuh krama pun Pujawati, manah kula lingsem menawi ngaken mara sepuh dhateng Begawan Bagaspati. Mila sewu cara tuwin sewu srana ingkang kula tempuh. Kula damel basa kekerasan dasaripun tetangkriman. Ingkang suraosipun kula kepengin mamrih pejahipun Begawan Bagaspati. Nalika semanten kawiyos pangandikanipun ing kula, bilih Begawan Bagaspati sampun rampung anggenipun makarya wonten ing jagat. Miwah dumados ing Begawan Bagaspati sagah dados korbaning anak. Kapareng maringaken sugenipun dhateng kula, ngelilakaken dhateng pejahipun. Awit saking dereng manah kula inggih mboten saged ngampah malih. Malih-malih menapa? Rama sedanipun mara sepuh kula Begawan Bagaspati, kula pejahi Rama. Weh, paratan. Kinata tuko nyayah sinipi Coco bang mawingo-wingo kumetut pator ning lati Netra kocak ngundarandir Kerot-kerot kanang wojo Pitep nyomang ngolot sokro Soring jonggong latu-latu Weh malaning reking jagat gelag-gelag wipanuksmaning jajalanat. Nalika ibumu Garbini ndungkap Anggarbini ngidamake kowe kuwi sing didam-idamake mung kudu dhahar iwak emas. Nanging bareng nglairake kok bebudenmu tanpa beda kaya taksaka kang ngagak-agak ngelak kepengin nglonggo getih menungso. Saklukuting kulang kaling sarambut pinara pitu kurang ngira jebul dumadimu ning jagat mung arep nyebar wisa mandi. Srana ngrupani lanjo-lanjo kang sarta celandhaan murang trapsila kuwi dudu kudang aku kuwi dudu karepmu. Yen kowe kulino maca surasaning weda mesti ora tekan semono bebudenmu. Panembah iku ana pira? Parat. Panembah mono panembah ingkang sepisan marang panguwasane kang akarya jagat. Dene kang wis kepareng nyipta jagat saisine dadi piranti uriping sagung tumita. Panembah ing ngangka loro marang Rama Ibu dene kang wis anglairake dadi lantaraning tumuwuh anggula wentak wit bro cengering jabang bayi nganti tekan dewasane. Panembah angka 3 marang guru nggone wis gelem paring piwulang. Panembah angka 4 marang sedulur tuwa nggone wis momong wiwit cilik. Panembah angka 5 marang mara tuwa kang wis peparing kaknemataning dumados kene lha kok dadi kowe wani nerak trapsila.
kebangetan nggonmu punggung kumalungkung maton kowe tinitah dadi wong agung tan ngerti yen nggonmu gendung mau bakal dadi wong gemblung nyebet netra kuraming kata longgo parung wadukmu lir mangusa kang layon denyo langing kang mamanise wadananira layung mekutemrah nyomaratan marang sayanipun nyuwunaken pangapunten dosanipun Kakang Mas Narasoma. Rama Prabu. Kula ingkang anggadhahi tiyang sepuh sampun lega lila lair dosing batus. Menawi Rama Prabu Wantala badhe merjaya putra Paduka Kakang Mas Narasoma. Babar pisan kula kapedha ana ginanipun menapa kula gesang koncatan raos sengsem. Dersengsem ing manah kula menawi sumanding sang kula laki inggih menika dewa pangayoman kula. Prastyaning manah kula nggen kula kepengin gandeng renteng-renteng kalian putra Paduka Kakang Mas Narasoma madya padha prateng delahan. Nanging ing menapa purun boten purun samangke kedah pisah amargi dedukaning Rama Prabu. Wis. Kowe kudu bungkem 1000 basa, Kowe wong anyar ngono kene. Kowe wong anyar. Dewati. Pangapunten saderengipun. Rama Prabu. Piye? Kula mboten saged pisah kaliyan sedherek kula sepuh Kakang Mas Narasoma. Menawi Rama Prabu mboten kepareng nimbali kedah sowan malih. Kula badhe nungkal lampahipun. Lho, kowe melu kakangmu ya. Pancen kowe bocah wadon tak reksa kasusilanmu. Wedene kowe nerak pepali. Kepengin kendho nyampingmu, mudhar semekamu. Lunga babar pisan aku ra nggondeli. Wila. Pujawati. Rama Prabu. Aja lunga ya. Kiraku wis lumrah. Disandang dening sadengah makhluk, wong nesu kuwi lali. Wong nesu iku petunge buntu. Wong nesu kuwi gugup. Wong nesu iku geter. Wong nesu lumrahe sepen pitung. Wong nesu tinggal Udanegara. Wong nesu sok ngurangi rasa kamanungsane kuwi manggon ana aku kabeh. Nggonku ketap mau tanpa hitung-hitung nang rumangsaku kabeh mau aku kang tinemu bener. Dadi aku ora kepengin ngudang anak kaya lelakone Sinarasoma. Nanging aku witaya bakal pira suwene Narasoma nggone lunga. Mula Pujawati kowe tentrem rasamu ana Mandaraka dadi sesule anakku kang lagi lunga. Lan perkara lungane Narasoma apa dene Madya ora tak tekakake. Aku kepengin utusan Madya pangisepan anglatak ana ngendi mungguh mengko palayune. Pujawati wonten pangendika ing ngadha. Ayo Nini.
Manjing Daturaya tak suwanake ibumu wong ayu. Kowe nututi aku ning ngopo, Madrim? Kakang Mas. Kula mboten saged pisah lan paduka. Aja nganti kesempyok dedosanipun Kakang Prayoga Siadi. Ayo tak terake bali. Kula pun wangsul swaning ngersanipun Kanjeng Rama Prabu menawi sesarengan lan paduka Kakang Mas Narasoma. Adoh lakunipun Kakang iki mengku. Upama nyabrang benawi bena kula mboten badhe selak jeringe namung paduka kegondelaning raos kula Kakang Mas. Ya. Yen mlaku ribet ya. Aku bali saka ngarga belah mau. Ngliwati pirang-pirang wit gurda. Saben wit sawiji ditempeli biyawara. Saben wit siji ditempeli biyawara kang unine yen ta dina Sukramancawarna ngalun-alun negara Mandura bakal ana tontonan gedhen-gedhen. Dene tontonan mau jebul tinemune Raja Putri Mandura, putra Prabu Kunti bojo kang asesilih Dewi Kunti Talibrata. Dijumenengake sayembara pilih. Sapa kang pilih dening Dewi Kunti yaiku kang menang amengku Jatukrama sarta mengku garwa. Talone ora sithik kang padha mleboni sayembara pilih, sisip katuranggane kurang-kurang becane. Tan wurunga ing negara Mandura dadi ajanging rempon wekasan dadi rempu. Kowe bocah wadon klubyuk kabotan Pinjung aja nganti kecipratan getih baliya wae ya wong ayu. Kula mboten kepengin matur kaping kalih, tetep kula dherekaken. Yen ngono, ayo tak titihake rata. Lampahing Kang Rata basan kajitan Pak Bantala. Ing pakedonganipun Raden Narasoma lan Dewi Madrim dene numpak Rata wis prapta sak gawening kitha nagari Mandura. Nanging kawusa gentos ingkang cinarita kang ana kalangganing pamilihan nagari Mandura, Sri Kunti bojo lenggahing pepanggungan kadhep Dewi Kunti miwah ingkang putra Sang Basudewa. Ndapak kaya Ranata kang tuwa imbanging Aldaka kaing Prarendra kang padha nglebeti sayembara pilih.